wujud. Lah iya ngono kuwi. Heeh. Lek Sapa? Lek panut. Iya. Ajare arep bawa Mas Gareng. Mboten lek panut niku kono ngetes laras. Iya. Lek panut Lek panut iki sing endi to, Dik? kuwi jenenge Ivan Supanut. Iya. Edan. Lek panut bawa Mas Gareng deklamasi. Oke. Ah iya nyebut yuta kabare. Kabare 18 yuta niku tesih ditambahi Mas Bagus 2 yuta lho, Pak. Kowe ditambahi iso. Tambahi kabare krungu-krungu. Iya to, Dik? Tambahi apa? Tambahi 2 yuta. Ya Apa? wong mampu ora apa-apa. Nah. Sing ora mampu kan ya wedi to rega semono. Maksudnya? 18 juta. Dikenane wae diluruske. Lah kepiye to? Sejatine aku nang kene iki 20 juta. Malah Edan. Ah kok malah kowe 20 yuta tenan kuwi. Nggih. Wes edan iki. Nggih, pokoke dikontrak seumur hidup. iya ya, Dik ya. Tak dongake umurmu dawa nganti Amin. 1500 tahun. Gua ora dhewe tingil-tingil. Sing arep ngopeni sapa? Bawane sik dateng. Bawa saya. Moga Mas Ivan Bangga. Moci-roci Hai. nadyan wujud mung peksi Tadlan. Danggen. kene kon diklamasi apa kaya ngono kuwi apa ya kerep. Ya wis ndang nekno. Najan wujude mung peksi. Senadyan wujudnya hanya burung. Ah, sosok iki. agawe lining pronto Agawe talining bronto. Membuat talinya Pak Bronto. Bronto ki rak ya ora Pak Bronto. Lah napa to, Mas? Lah ya kasmaran apa? Oh, membuat Hatinya hatinya taline kok seneng matane. Ya ngono kuwi. matane kira. manis halus merak ati Ya. Alus manis merak ati. Lah ya ngono karo ponakan ki sing gemati, ngono kuwi. Aduh apa tas plastik iki jebol iki Nah, wiwit sarait omahku kae. nah, kebak. Wobok mencep kae terus bablas ngono. Tak kira teko-tekan desa entek ya kae. Heeh, mbok cikui. Tak keruki. Wah. Tak singkir sing mulane kowe anu nang nggon aku kae pirang-pirang dina kae. Heeh. Lho wedange legi banget. Legi banget iki lho. Iya mergo kuwi kukutan kondalanku. Ora modal. suwe nggon kulelono Wis nggonku lelono. Bojomu kae ya sungkem karo kowe, Dik. Ora. Lah kok ora ki piye? Tumrape wong bebrayan. Kuwi lak ya garwa putri sungkem karo garwa kakung ngaturke luput. Lah kok nganti mbok dhewe sungkem karo Aku ki sing sungkem. Lho, kuwale. Aku ki arep kaya ngapa sebagai kepala rumah sakit. Rumah tangga. Wis iso golek pangapa jiwa. Aku karo wong wedok ngajeni. Ya ora ngono to, Dik. Aku karo bojoe basa. Basa karo Mbok Dik ki basa. Basa Mbok Dik Pawiro. karo maratuaku ya aku basa halus. Lha karo Mbok Dik. Soale aku omah-omah ya nunut kono aku wong tok moro. Ora modal. Iya. goleki Podang. si podang jenah Ayo, unine manuk podang piye? Ayo. Anak podang unine pripun Mas Jalu? Tuit ngono. Ya. Cicit cuit. Dadi ku swara manuk mudeng. Heeh. Swara gamelan. Suara gamelan ya Kendange munine piye? deng tak deng. Ngono. Nah, yen bonang. Bonang kuwi ya dolok. Yen suarane Telkom. Telkom. Halo? Ngawur. Lah piye to kan telepon halo? Suara Telkom kuwi munine Heeh. kasih. Kok iso lho, Dik? Telemonikasi.
Ora nyandake. Sik to. Suara Telkom. Telkom kuwi munine kasih. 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 Kok iso ya Mas Jalu? Telekomunikasi. Telkom Oh. Uni. Kasih. Koclok kowe dhewe. Kocrok piye? Oh, aku asli mikir Lah ya sik mikir tenan. Kuwi iki satu arti de telekomunikasi. Lah ya komunikasi. telekomune munine kasih. Oh. Aduh. Saya seneng mude. Ayo, Nut. Moji-roji. Ebo bunga ing hatiku. Kok Pak Bagus ngopo? Anu, Ngopo? aku yo melu ngitung ben sesine para pengrawit. Oh, ngono. Terus Sanggar Cemara. Isine pira? Diparingi pira karo Bapak? Matur nuwun Pak Bagus wong Kathah kraya to. pun sampun nimbali kula kali Dik Eva pun matur nuwun kok nggih kraya-raya mari engko peke mboten purun nggih pun. Sik to Mas. Arep tak balek. Aku ki asline batin lho. Piye? Iki kok oke men niki pelunasan apa? Kok gek pelunasan lho, Dik. Sing nampa DP iki aku. Oh, Ya bagianmu wong kuwi. Iya, ya. golek isi. Nyanding bisa dadi tombo. Alhamdulillah. Matur nuwun. Ya, Podang kuning Podang kajawi kuning. kulaturaken kalian Pak Bagus, ugi kulaturaken kalian Pak Juwadi utawi Pak Jewi. Matur nuwun. Mangga ayo podang kuning, Mbak. Mangga. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluluran nang golek sing tak sayang. Mudeng-mudeng ranggonku. Goleki ora krasa esuk awan kanthi bengi. Eman-eman yen nanti yo kanyayang. Keyang-keyang tak sawang mencak nemekang. Kegencangan inggih sapa kaduman sarwi ngecek dheweke kaya kecokan. Kalau tai tak sawang mbok aja ngecek. Podang kuning agawe pikirku komeng. Seret kurang tak sawang kapan manise. Iba bunga yen aku nanggung sirane. Ora bakal aku